Jane arep mengendi jane, Mbah? Wah, lagi anak lanang kawit mau isuk njaluk klambi karo duit karo HP ceritane iki wis rampung kule nang pondok. Kon bali ora gelem nang pondok pedise, mumpung ustadze urung bali masala. Lah iki telepon bae. Dadi aku ki melase pol kepikiran mau udan lampune mati, dastange rusak, Pak. Walah. Jadi siki bengi-bengi. Ya siki kudu Lah bae karo sapa? Lah ya aku kaki brewos kae. Oh, lah ndi kaki brewos e? Brewos kae. Ae kaki brewos kae. Kaki brewos kaki brewos ngompong. Apa arep jalan-jalan bareng kiye mbae? Ora. Dia tuh kepengin. Oh. Kepengin jalan-jalan asline. Ya ora kepengin jalan-jalan. Angger karo kaki brewos mengana ora genah, duit sing arep nggo wis dadi sak dilong. Dadi aku ora percaya. Walah. Lah kepriwe iki? Ya iya Aku kepengin nak. Ala ora dadi mulane ngerti kawarisane dielong. Ngomong, "Ma, jare duite dilong." Ya nang bapake ngandel ngono bebeh. Nang lagi brewos ke dilong duite. Kaya wis lah ada kan. Oke, ini kerjengkel, diomong. Jangan apa sih? Yo wis sampeyan ya jujurna. Ya wis sing ati-ati, wis pada sepuh ya sing ati-ati. Kaya mau kelalenan, nyong ya kelalenan, ya pada baik. Iya pada baik. Kaya terusna urip be. Iya. Ya wis sing ati-ati. Ngana. Ya karo refreshing. Nang omah daripada bunek. Iya. Ya aku piye asline kepengin Refreshing. Nyong bukan berapa sing kepengin. Ya wis ngana. Konten. Ngapa gue ya? Jare ngeluk plesir, Bapak. kaki brewos, anu Mbah Kardian. Karo niliki anake. Mas waras baik. Hati-hati. La ilaha illallah subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Kuwi kan dolimi setan men ora nempel. Iya, siap. Iya. Ya ini kaki aku tutup foto nang rumah, nyong sedih lunga, ada tinggal lunga. Soalnya aku culik siki. Luang di bibat sulit yo kang gemblung. Ah, gembrung. Aku kan nitipi anak malah kayak gue kok kan nyong. Ya nang nyong lah wong bimbing kan sulit Ya mulai mbok kesalahan aku dipasrahi sing duwe anak Rika lunga-lunga. Anaknya dicorna. Iku HP mah. Mulai ki aku arep nyujuk nama anak lanang